Ibolo ki jenenge wit erot. Ya ana sing ngarani anggrek tanah. Jare babakane nyong. Iki uripe nang lemah. Iki wae yang ngene. Iki kena tomboh emah. Emah nek wis parah ya dadine ya asam lambung. Iki digudhug, dipangan, wis pangan mateng ngono rasane enak. To nek dipe didadekken pati ya kena padha wae. Ya wong sing duwe emah to asam lambunge mangane kene erot iki akeh ki wae. Nah, kowe karo ngonsumsi erot karo madu sing semu pait. Ya bisa madune sing warnane kuning tapi aja sing warnane item ah. Karo erot ngene iki rutin lah. Obat tradisional jenenge kala cara mengobati mah erot. Nah, erot mau ngono bolo campur madu sing kaya ngene. Tapi yang semu pait. Yang kuning ya ini semu pait. Selagi ora apa-apa. Apik ngono dina ngombene pindho madune karo nek mangan karo ngonsumsi erote awan sore ya berarti madune awan sore sesendok. Nek arep ngonsumsi ini awan sore berarti madune sendok sore rong sendok kena, rong sendok sore rong sendok ya kena. Sak senenge madune, takarane. Oke. Nek butuh madu tawon ondoan, lebah habis serana, tawon gung, tawon habis dorsata, madu kuning, madu hitam, iso kabari nyong wae. Ku nomere ana nang kono, dijeleng nang profile.